nggih sinigek Sekar Jaya Pitana garta pangoneng-onengan jantur negari punding kang kinarya bubukaning cariyos lalu mangke namung anyrosaken negari Ngamartalaya ingkang kinarya Purwaningkau. Wah eko adidasa Purwa Mindara Drasa Srabahwana wataraning wadah eko sawijadi linuwih dasa 10 Purwa kawitan minder mubeng Sasra sewu Bahwana jagat sapta pitu nadyanto midrorat sejagat sepramundita tan badhe angsal kaping sapta mboten kirang titah ngerca pada negari kang sinangga pertiwi kasongan ing angkasa kaapit ing samudra dasar katata ingkang samiya anggana raras mila patut menggah kangge pawetaning cariyos wukir pasir loh benawi wukir araning gunung pasir wedi loh rawa benawi bengawan tondo Ngamarta swijining negari ingkang ngungkuraken tanah pegunungan ngiringaken tanah pelayaran nengenaken pesabinan ngedepaken bandaran gede ngleres angsal siti pasir padununganing kita kalebet panjang kunjung liring panjang dawa pocapaning kunjung luhur kawibawane ngantos kaluka saking ing lintu negari yen Ngamarta swijining kita ingkang gemah ripah tata dasar Yuraharja apa kang kenyara tandha lawan bukti kelamun negara iki para amung tani ingkang samya lara kisma tegese wong tani kang padha ngolah lemah sami mungkul pengolahing tetaning ngudi agenging pamendaling bumi samya pinapa sanare nabuk den cocokaken kelawan aliraning tirta pamriye aja ana sipate manungsa banjur kekurangan sandang kantangan ingon-ingono punang raja kaya bebek ayam lembu mendo maiso yen dap Indonesia padha gelar ning tanah pangonan setengah nenem sore mulih menyang kandange katonira samya sewang apa maneh bab kahanane nang kudu kondagi sangyang wong mranggi gemblak wong maten senajan to tetak kulak bebakulan coto liya praja yen dawa akeh keuntungan ya sampe anggone ngingoni sesikep kelawan rabine akeh bakul kang padha ora mulih menyang negarane sami begoyong sak kadang pramili daya sami pindah manti bakula benting bakula roning pisang paribasane dodolo godhong sak suwek dodolo to kayu sak cuklek
yen ana praja ngamartaloya ya sampe sandang lan pangan Kocap ingkang mengku dewa keprabon ana praceka Suradanawa Rambatan ing kayu palaga pares mining widodari ana endang-endanging piyayi wadon ana paraping pandhita semuning raja sondol maring ngomong gantang bareng jolo sinten tawa sing ingkang murbeng alam kang jeneng ratu wonten Ngamartalaya wenang kajulukaken kekasih Mahaprabu Kunto Dewasma Dosa namaning Darma Raja Darma Wangsa Jata Satru guna tali krama Bokaran Yudhistira Yama sangsara kadya Puntadewa swijining nalendra ingkang mahambek sepuh mahambek pandhita tuwuk ngudang ilmu bentur lakoan wiwit alit nggening gandrung-gandrung lawan kawruh ana paribasan bisa mlendik tanpa sutang miber tanpa kelar alus tankra jinungka dasar menawi kapinunjon lembut datang kena kagrayang tur mahambek berbudi bawa leksana ngambeking ngangkara mreta nindakaken Tanwita Sarayita Dermaita sengsem ngolah kasutapan karem ngolah pengadilan karem ngolah kaprajuritan mersudi dhateng ing tata krama pramila kinathek sakathing para ratu dasar wijining ratu ingkang miguna angaguna tanatos kendhek gunaning jalma liyan tumindai adil manucrana sarananing siasatan atos ambau kaping Werga Sentana menawi klepatan pinidana tanpa natih wegah pandhita tur nindakaken dana denda sama beda luhur boten atos ungkul-ungkuli kapinujon andhap dhateng kena kaungkulan dene darma-darmane Sang Prabu asring paring pangan dhateng tiyang ingkang kapinunjon kaluwen paring payung tiyang ingkang kepanasan ngayomi kang kaudanan badhe bingah Werga Sentana ingkang sana nyandang susah usadan ingkang sakit maluyakaken ingkang bejah pramila sami asih dhateng panjenenganing Sang Prabu Nandar boten ngemungaken ing lebeting negari kemawon Dene sinten ingkang munggih ngarsa pinares sejajar menika Sudara dalem kapernah ningsan Ndara sepuh Ratu Ndiwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna winginging Bathara Kresna panungguling Pandhawa Satyraja Dipati Tunggul Pawenang Bratasena saandhape Sang Sinuwun Harya Janaka sandhaping sena pragiling Pandhawa pitentang sen kula Sadewa wingking Gatotkaca anjog dhateng pangoraan njaba para mantri bupati Seba Agung penuh kang wetan notok pantak suci kidul kandang macan lor petetan menggah
sineninan tiyang kang sibuk kaya doyong-doyong aturane kadya samudra kang kapinujon roh tingali rambe yono lianantara rupa mandreng ketingal bangun salandri sojana semune Yeah.
tinebo Rasantono sami sumiwi mungging ngayo sabda lirna kula tinetesan madu lagi gore Kakang Nalendra peran panjenengan tebih saking Diwarawati rawuh wonten ing Praja Mbatana Kawarsa kok mboten paring pawartos utawi pekabaran mekaten Jubita Kakang Nalendra sederengipun badhe rawuh ngriki paring pawartos utawi cecolok mekaten para tamtu rai panjenengan dalem pun Kuntadewa ngatapaken sagung mantri bupati dhateng tepis wiring praja perlu paring pakurmatan dhateng panjenenganipun Kakang Nalendra Rening Kakang Nalendra mboten paring pawartos derengipun menawi badhe rawuh. Mila rai panjenengan dalem pun Kuntadewa ngantos gagap-gagapan Kaka Prabu rami rawuh mandalem panjenenganipun Kakang Nalendra Bathara Kresna. Katuran rembagi sih punokrami punapa inggih sami wilujeng rawuh paduka Kakang Nalendra Mas dulurku singgihan Nyai pun Kakang prapta dateng Praja Mbatana Kawarsa mboten paring pawartos utawi pekabaran mekaten awit sampun dalem anggep menawi ngamarta menika inggih Diwarawati ugi Praja Mbatana Kawarsa mila Raka mboten ngangge werta utawi pekabaran perembagi ingkang sampun mentah kala wau dalem wangsulaken Yai Sinuwun inggih tansah winantu kraharjan kawilujengan Yai angsal pangestunipun Kakang Nalendra rai panjenengan dalem Kuntadewa mboten wonten aral juga punapa peran oh la inggih syukur menawi kados mekaten Kakang Nalendra peran ingkang raipun Rejuna ngaturaken ngabekti Kaka Prabu ya Arjuna ndak tampa kanthi legananing panggalih kaipe puja pangestuning pun Kakang uga para tampanana Yai sewu kapundi ndadosaken jimat gesanggen kula wonten nah ayu ngercapada utawi wonten alam bebrayan nika Peran ingkang raipun kula ngaturaken ngabekti Kaka Prabu peran ingkang raipun Sadewa ugi ngaturaken ngabekti Kaka Prabu oh kembar
putraning Paman Pandhu sing patutan kelawan Bibi Madrim karoi. Ya uga tak tampa sekarone. Dalem pundi Koko Prabu? Dalem pundi Koko Prabu? Durung marem kok durung krungu swaraning adikku Sena iki. Mangun jurang mangun juring kodek wong simbar Jojo wang malang budal pertemuan swaraning Sena kaya gajah cimobarong tiba kunaku deku ya Kresna kakakku satekamu apa ya waras teng sliramu suarane Ngadi Sena abani ya pangling apa kon karo adikmu Sena ya adi pun Kakang oleh pangestu para ora ana alangan juga apa-apa ya padha waras lah kanan para apa ya tansah pinantu kraharjan yayi ya waras tapi telung dina iki kudu kenek watu pilek are oh iya pancen iku usume iki ya ngawan panase kaya ngono nek bengi ademe kaya ngene iya kaya kabeh wong tapi ngono iku rak ya lumrah sithik sipate manungsa lumrah nek kena kaya para ngono iya aku ya sing tak maido iku rak ya gawaras-waras iya ya pancen ngono iku saiki penakno anggon para lelenggan ya yayi dening pun Kakang iki tak arsa nerusno wawan sabda wawan rembug lawan yaiku Rakanto Yai Senyaji yo nganggo iku berkewu teng nyemanggakno kakakku Yai sinuwun wonten sing ngadhawuh perang padatan ingkang sampun menika benten kalih ingkang dereng kelampan menika sajak wonten ingkang dipun penggalih Yai inggih panjenengan dalem Kakang Nalendra punapa lajeng dereng midhanget pawartos perang pawartos menapa menika inggih menika Punakawan Jimat Kilurah Badranaya Semar menika lha nggih badhe kayangan menika lah kayangan menika dipun intro anggenipun ngawontenaken pembangunan sami kalian Suralaya kados-kados Jambe nom pinalih kalian Suralaya mila perangan dalem kuatos menawi ing tembe akhiripun Kakang Semar menika kenging sapu denda durakaning ingkang badhe gesang awit ngembari Junggring Sloka inggih salu murca pundha manik mila perangan panjenengan sanget nggih kula ajeng-ajeng kok dadak panjenengan rawuh menika raosipun manah blong raosipun manah menawi saking pamanggihipun Kakang Nalendra kados pundi peran Kakang Semar menika ingkang sampun yeyasa ngawontenaken bangunan ingkang sami kalian Suralaya
punapa lajeng boten dipun imutaken punapa lajeng dipun umbar ngelakar awit menika punakawan jimat ngamarta inggih Kakang Badranaya menika ana Kresna mengadang ring taman Surarepa Kresna ngandhanaken Gajah ira tuwara dulurku lho ngene iki lho kena diarani sedulur ningsan tapi kaya tunggal empu ya kaya ngene iki becik kena kanggo patutan nek ana apa-apa dirembug lho iki ha nggih menawi kados makaten punapa lajeng leres mekaten punapa namung werta kemawon Yayi menawi kirang percados inggih sareng-sareng monggo dipun nyatakaken ngrika awit menawi mboten dipun nyatakaken dhateng karang kedempel menika inggih pitenganipun lepat Pandhawa menika menawi ngaten dipun nyatakaken sekedap kula mboten serujuk kula mboten setuju sineksenan genter pater tinutup pindu kelawan taun dening Kakang Semar menika punakawan jimat dewa ingkang kamanungsan inggih Kakang Badranaya lepate Kakang Semar dewa ingkang ngawijawantah manggen wonten ngalam donya inggih Kakang Semar nanging kang ngimpu ning Pandhawa menika Dedeh Semar Ratu Diwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna menawi sampun perang pupuh perang agung menika ingkang ngimpuni Pandhawa inggih pun Kakang menika Yayi lah dene Semar ingkang kados mekaten sanget mboten serujuk sepindah punapa lajeng pamit dhateng Nyai Sinaji mboten menika perang lah mila mekaten Adi kula Pandhawa punapa wonten ingkang dipun pamiti ugi mboten wonten sedaya menika nanging nyata prayekti menawi Kakang Semar menika sampun badhe kayangan ingkang dipun intro kados dening Junggring Sloka menika saged dipun nyatakaken sasarengan lungaten kemawon dados menika mboten werta menawi ngaten niki panjenengan lerem wonten ngriki kemawon Yayi Pandhawa adi kula Pandhawa kersane kula ingkang boten nrimakaken menawi Kakang Badranaya menika mbangun kayangan mangke kula ingkang dipun timbali kelawan Ratu Ningrat Nyawa Sekali Sangjang Pratingkah Jagat Girinata awit menika punakawan Ngamarta punakawan Darah Barata lah menika kados pundi inggih menawi ngaten kula nyatakaken mriku kemawon mumpung dereng dados inggih sampun dados menika perang sampun dados yo dereng rampung dawuh pangandikaning Sang Prabu dhateng ingkang raka Sri Nalendra Bathara Kresna sampun kesaru gegering tamtama selagi jogo Kanca batur ana lakuning Raja Jundaka kanca wulung ana dalan sinten ingkang manjing dhateng pasewakan agung Praja Mbatana Kawarsa dutaning Semar mangundi wangsa ingkang sowan beyu
yang jomblo derek sowan dulu kang diwasa inggih kula jomblo itu Ndara Kresna Reang ngaturaken ngabekti derek sowan yo jomblo wis ana kene dhisik mapan kebeneran buru wae dirembug buru wae diomong nggih cocok rajane ngatine Reyang ini